Jangkepipun segana kalih kunjuk panjenenganipun Bapak Slender saking Pendem. Bapak Pairan saking Tempur, Bapak Soni saking Tempur. Bapak Narko saking Blingoh, Bapak Naryo saking Blingoh. Narko nggih. Belang nggih saking Blingoh, Bapak Naryo saking Blingoh. Bapak Sutoyo saking Tempur, Bapak Kamito Narto saking Blingoh. So Bapak Kamito Karyo Utomo saking Blingoh. Ya, cocok kuwi teka kene Rika. Ana statusnya tak kira Pak Kamito ora teka kene, jebule teka kene. Kamito Blingoh, Bok. Mbok Kamito Lembah karo Kamito Kerajaan ki. Pak Kamito Narto. Iya, Mbok. Bok. Dumateng para bapak sampun kabeh nggih, pundutanipun gending menapa katur wonten ngarsa panjenengan mundhut menapa pun naturi nderekaken nggih. Apa? Aku seneng. Oke, sing gending jenengan ya. Oke. Aku seneng ning nggone kaji Basuna. Iya. Iki piring mbok dijebuki, mbok piring mbok. Wis pokoke ana mboke. Mbok wis pada madang piringnya dijukuti, jukut ora cukup. Aku seneng yen sliramu tekan kene, tak kira sliramu ora nanggapi, jebulane layangku kok gatehake. Aku seneng neng kaji Basuna kene, saiki piye kang dadi prasetyamu, apa isih pangkang tresno lan satuh, lan isih nyong aku manusiamu. Aku seneng tansah manding sliramu, monggo diajeng. Tak kira sliramu arana tepi, jebulane Sumangga ingkang sampun pikantuk undangan kula enggal jikar wonten ing papan palenggan tunggu sasana ingkang sampun sumadi. Katur Raka Mas Rian Putu Basuna. Jenenge Rian Putu Basuna. Beksa. Ora apa-apa. setelan satu yen pengen aku tansah mituh, aku seneng tansah somanding sliramu.
seneng yen sliramu bahkan kene Kersane Mbah Basuno kersane. Sakira sliramu ora nanggapi jebulaning layangku kok gatahake Sing nurun iki sing nurun. Rencanane sing nurun nih. Ora. Neng kaji Basuno kene saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih pangkang tresno lan patuh yen isih nyong aku manut ramu aku seneng tansah manding diramu Kunjuk panjenenganipun Pak Karya Utama kami tuwa Mlingoh. So panjenengan Pak kami tuwa Narto ugi pidalem saking tlatah Mlingoh. Siap. Ya. Oke, siapa takut? layangku kok gatehake aku seneng kaji Basuno Rian Putu Basuno ngersake Mbah Basuno nderekke putune beksa. Prasetyamu oe isih pangkang tresnoan pratuh yen isih aku tetep misuh aku seneng tansah manding siramu Inggih, semoga yang tasih lenggah wonten ing mriki pun aturi njangkepi kang nggih, pun aturi njangkepi ingkang kirang. rombongan Kopati Jak Isa. Nduk. Kunjuk panjenengan Pak Toyo saking tempur, semoga Pak Toyo tempur. Metoke Candi Ayu. Pak Toyo. Nggih. Rian Putu Basuno. Ye, oke, Jiro Lu Pitu, Jiro Lu Papat Limo. Timbang kedawan Pak Kawo saking Pati Buranunting. Mas Boncel, Rogo Mas Pawan saking Margojo Jaban Kidul. Oke. Kurang Ditung. akeh iki. Nggih. Jiro Lu 456 7 8 9 10 11 12 ngajeng jangkep Jiro Lu 456 Buri lagi pitu. 8 9 ya Pak. 8. Jiro Lu 456 7 8 9 10 wingi 10 11. Oke 11. Jiro Lu 4. Yo Cel kene Cel. Mriki Pak Di. Buri kurang loro. Kurang tunggal Mas Londo. 10 11. Ajeng 11 nggih. Jiro 456 8 9 10 sanane. Kurang sisi Buri. Nggih. Tambah 1 1. Rano. Pol. Oke. Moga Pak. Viking. Yo. Ya ya. Ayo Yai.
Kaji Basuno. Aku senang sliramu ning papan kene. Saiki piye kang dadi prasetyamu? Apa isih panggah sadalan sak tuhu? Yen pengen aku nandung sliramu, aku senang tansah sumandhing sliramu. Aku seneng yen sliramu tekan kene. Tak kira sliramu ora nanggapi. Sebrangane layangku kok gatekake. Aku seneng neng Kaji Basuno kene. Saiki piye kang dadi prasetyamu? Apa isih pangkang tresno kang satuhung? Yen isih aku manut sliramu, aku seneng tansah sumandhing sliramu. Yeah, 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 yeah. Yang sidik. Satu nentek mikir. Yo, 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 yo. Ya, ya. Ya, ya. Ya, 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 ya. Ya.
tarik. pinggir jalan Motor. Nyai Ronggeng memang asik goyangan Eh, Nggih, ukir tamu. ya, arah tamu ricik-ricik. Ya. Mbak Suno karo putune style yo. Yo sing neruske besok cah nom kuwi sapa? Ya. Ji karo lu. Kira tahu yang laring cakrawala megalan mendung ha Sejarah kang bisa biasa pesariani yang moga mapane duka plera tuku semlira Bondo sari terus wae Nyoto iku sejate Arah tamu papan panggon ngono nang jangono Cinami Murah sandang Pangan leka Sante danang pangan wakasane Gumrekot barang abang Mujud akeh Arah tamu baraya yo yo esek yo
silak maning bapake wis tekang nyok kaget aduh rika betan apa bungkus ireng-ireng iku isi napa wah ya wah ya Mane le nunggone ora mekakat. Ya min.